guruning Pandhawa awit kengraka menika pados ilmu dhateng pandhita saka 5 Begawan Durna. Iki kaya anakku lanang Janaka. Nuwun inggih Bapa. Ana parigawe apa ngger jeneng kita? Sira mrepekipun Bapa. Bapa Penemban. Kula madosi Kakang Mas Bratasena ngantos dugi sapriki dereng wonten timbul Pandhawa menika peperangan mati siji mati bareng mukti siji mukti kabeh. Ger Janaka kang masmu takon golek banyu perwita suci ana segara Minangkalbu yen nganti tekan suruping surya kakang masmu durung timbul katon pun Bapa kang bakal nusul ana segara Minangkalbu. Piye ger Perkudara pawartane nggonmu golek banyu perwita suci? Wah, antuk pangestuning Bapa Durna, aku wis kasembadan ning segara Minangkalbu. Aku malah ketemu karo Dewa Ruci ya Ruci Bathara. Malah aku wis kasembadan oleh ilmu kasampurnaning dumadi. Ger pun Bapa arep tok kapakake ger pun Bapa sing salah pun Bapa sing kliru ger Bapa Durna ger. Wah, Bapa Durna ora salah, Bapa Durna ora kliru. Malah Bapa Durna sing nuntun aku nganti bisa nggayung ilmu sangkan paraning dumadi sastra Cendra Ayu Ningrat pangruwating biyu. Mula Bapa Durna tak anggep guru sejati. Ya bapakku ya guru